Lah ngono ki ning sor cagak ki lho. sing lek mantau ki lho kok ya kalah. Padahal sekarang Gendang nguleno. gendang ngulehno karo nggawa bos. Heeh. Kuwi sik kalah mulih ya, Jan. Kayak sik kalah paling mulih iki lho. Mati urat tak sandang. Dan bodho ngingeti lesu kabeh. Ora lek kabeh. Kan terakhir. Lah iki terakhirin gole sung kan ngono. Lah adikku kuwi talen bagus. Lah ngono. Gak Nonton pas pendio. Nggih pokoke wong sukses kalih betul video betul bukune kan ngono. Ya, nek kene pas anu ki eling iki ning nggonku terakhir. lah lah lho. Jare sampean keling ya. Iya aku eling. Lah mungkin mbok kana Mbah Mudir pas wedok. Tak kene meja aku karo balik. Lah iya maksudnya mbok pasrahno Mas sapa? aku lali. Ya ya kuwi. Sama sana ya iku. Kalah kuwi. Iya lalu suwe marang iki. Oh iya suwe iki. Eleke saiki iki ya. Aku yo bingung kok. Iku nek main GN nek tak kuwatir ki apa nek ngetut bukan pabrik gawe kan yo ngono. Durukane ngawas biasa deh. Pada nek orang kita kan yo ngono. Ku amar kan ngene. Dadak mulai. Lah kayak main sindinge buka ya apa? Arang klabi. Gue singgi tuh ora Jono kabeh. Umpan ya. Kulkas ana wedhus. Buka kabeh wae. Tasnya kayak apa? Tasnya tipis Bu aku yo. Ireng aku yo. Buka kabeh. Nengku ya seru iki. Bareng iso tak mulihno. Lah sampean rek nyileh sos barang. Lah kata nggo ngro wedhus kan nganggo sos to. Kayak sing nggo sos. Ngro wedhus kae. Jilalah ora petukan Mbah Mudin. Enggak Mbak Mudin. Ya bener Mudin ora rumangsa. Ya temoke ning ndi yo? Tumpuan apa? Tumpuan. Heeh. Mbok menawa. Lah aku grinjo ki Mbak Mudin muni gak eneng iki lho. Oh, alah kalah gitu. Tegekku mboten nenten niku. Ya iya. Padahal kono eling nek rono.